gelem bali apa ora? Weh, bali yo. Entuk mbacut ora entuk mbacut. Weh, dikandhani kon bali. Piye Petruk? Mboten cah wangsul, wong pun dugi mriki kok bali niku pripun? Ha sing mboten katut menusul kok sing dugi mriki kan bali. Mboten iso. Yen aku dibalekke nganggo kaprawiran, ya diwaneni no. Ampun wedi no. Iki buta nanging uga dewa nyekel godhok. Disendekke niku to, kiwa tengen niku. Wah, mboten sawedi. Wis sawedi. Mengko yen aku kalah, kula no enten kula. Wase niki kula ayomi. Ngandel anggere enten Petruk mesti kuat. Pun to mesti kuat. Mesti sekuat. Cangkeme kan dindi. Kowe bali apa ora? Gelem bali nang nes gemblundung mestakane Abimanyu. Gaglak ngenggon wae. Terus mawon. Garing tenanan aku ya tenanan lho, Truk.
Walau potoen kaya kuwi lho dadi. Apa aku di karo dedapur amayo maju legane ngantiku. Wah. Hei. Wah. Ah. Oh. Ah. Wah. Oh. Wah. Awas. Tanda Banting Junjung Honcalake. Oh. Wah. Wah. Wah! Wood! Woi! Ayah! Wait! Ayah! Wait! Arep ngandi. Ayo arep ngandi kowe. Arep ngandi kowe. Oh, mati ana kene. Angel men metu kene. Petruk wong edan. Waspada ing cipta Sang Abimanyu sigra ngrakit kang daya luwih mijil saking salirane Sang Angkawijaya hanempuk buta kang jaga dwara matangkep gendang kabungsang. Wah! Wah! Yo! Wah! Pedro Nun Dwara wis binuka nggih. Kabeh para kadang putra Pandhawa aturana Pedro.
Pragenjong pak pong buk bolong warul dayang diteger wong. Surawati Indra kula wonten dawuh Wapukulun Narada. Nger. Satemene kanyangan jonggring salaka geger pepuyengan kaya ngene. Wis gedhe gara-gara ingkang tuwa saka pangaribawane titah ulun kaki Puntadewa, lah kok dadi malah saiki kaya saya wimbuh. Keparing ingkang Rama Yayi Bathara Guru kuwi piye? Ing atase Puntadewa ora dosa ora luput teka bakal dipidana. Wapukulun yen pangapunten. Kula pribadi mboten mangertos menapa-menapa namung nyatanipun kula sampun winekas dening Kanjeng Rama Pukulun. Bilih nyatanipun sasampunipun Kakang Bathara Yama Dipati tumedhak dhateng negari Cintakapura malah sakmangke sampun kepareng nimbali Pandhawa ingkang sekawan inggih menika Werkudara Janaka kaliyan kembar. Wela dalah. Banjur surasane nitik saking glagatipun Bimasena Arjuna menapa dene Nakula Sedewa sagah minangka dados wewakilipun Puntadewa ing kedahipun nampi pidana. Walah dalah. Iki mengko yen nganti dahuru ulun ora bakal melu-melu lho Indra. Siang pantara ratri amung cipta pukulun ong tanolian kaeksi mila atur ing kang tundha maneh prasasat rageng ulun hong ilaheng Werkudara Janaka lan sira nang Kula Sedewa
manut pangandikane Kakang Pukulun Bathara Yamadipati, kowe wong papat saguh makili paukumane Puntadewa. Apa bener? Apa bener mengkono iku, Kaki? Wah. Anane aku kabeh sing makili merga siji mbarep kakangku sedulurku tuwa sing banget tak bekteni. Angka loro aku percaya yen to Yudhistira kakangku ora salah. Kakangku mbarep ora luput. Angka telu. Wis wajibe aku kabeh ngreksa marang laku ning adil apa dene bebener Bathara Indra. Nggih. Puntadewa luput merga wani nggege mangsa. Puntadewa wani ngelak wanci. Budidaya nyepetake paukumane si Pandhu Dewanata supaya enggal dientas saka Kawah Candra di muka. Mbarep kakangku ora nggege mangsa. Puntadewa kakangku mung minangka anake Bapak Pandhu rumangsa melu ngrasake penandange wong tuwa sing disiksa ana kawah. Mongko nganti seprene. Apa salah suwijining anak mbudidaya kanthi laku brata supaya wong tuwane enggal mentas saka jroning pasiksan ya maniloka mawa apa luput. Sena, piye? Anane wong tuamu si Pandhu dicemplungake Kawah Candra di muka merga wis cetha gedhening kluputane nggone nyenyamah marang Sang Hyang Bathara Guru paniniti Lembu Andini. Upama mbiyen ora disili karo wong tuamu Bathara Guru, bapakku Pandhu ora bakal bisa numpaki Lembu Andini. Sang Hyang Jagatnata paripaksa maringi ngampil merga si Pandhu saguh nanggung dosane lan lakone hukumane kacemplung ana ing Yamaniloka ing Kawah Candra di muka. Wong nyilih sing disili entuk kena ngapa dadak nganggo hukum. Merga sing disilih mau dudu sak mestine. Kaki Prabu Pandhu wani nrunyak ngina marang Sang Bathara Guru mula dening Sang Hyang Jagat Giripati malah diuja karepe ning Pandhu malah rumangsa ngece. Dheweke wani numpak Lembu Andini nganglang jagat karo madrim ingkang tegese ngembari marang panguwasaning dewa kayangan. Si Pandhu dilulu ora gugu, diuja malah saya ndadra. Hukumane wis dilakoni. Wiwit Pandhawa isih cilik nganti saiki wis gerang koplak. Ya kene paukumane bapakku Pandhu durung paripurna. Mula apa lupute? Apa salahe mbarep kakangku laku brata nggayuh swargane wong tuwa? Klerune nggon ngendi? Klerune Puntadewa gawe gara-gara sing ngrugekke titah liya, ora ana titah sing rugi. Marcapada kono ora ana apa-apa, anane mung ayem karo tentrem. Gara-garane daya panas mau tuwuh matikel-tikel. Merga saka tapane si Puntadewa satemah kayangan saiki gonjing. Yen dewa rumangsa kepanasen, tegese dewa Sor Prabawa karo titah sing gedhe panembahe. Dewa kalah Sor Prabawa karo titah sing gedhe lakune. Yen dewa padha bener lan pener lakune ora bakal Sor Prabawa karo titahe. Kowe kabeh rumangsa kepanasen. Gandeng kowe rumangsa kepanasen sok ngono ing kene lagi ana dewa sing ora bener. Yen dewa-dewa wis padha bener mesti ora bakal kepanasen. Dewa ku ora bakal bisa Sor Prabawa kelawan titahe. Dewa luwih kuwasa tinimbang titah. Yen ana titah ingkang wani nyamah kelawan dewa, sayekti bakal saya gedhe pidanane. Pandhawa ora nyamah karo dewa. Sing dilakoni mbarep kakangku mung budidaya liwat dalan panembah. Panembah laku bratane nuwuhke gara-gara apa ana dalan liya liyane gawe horking kayangan. Yen ora budidaya laku brata, kapan dewa bisa nggatekke karo wong tuaku sing lagi disiksa?
Apa arep mbok siksa sajeke urip? Kapan rampunge? Rampung lan orane paukumane si Pandhawana astane dewa. Gandeng titah kuwi mung sak drema. Mula bisane mung laku pandonga. Yen ana anak, yen ana tedhak turune sing seneng budidaya nyuwargake wong tuwa sing wis ora ana, malah dianggep kliru karo dewa. Tegese dewa-dewa kayangan wis ora kena nggo tuladha. Kowe mung arep sewenang-wenang merga kene mesti ana perkara sing ora padhang. Dewaya nuntuna wong prangkasang sayan yen kadulu saka bocah ing wukir. Sena Arjuna karo kowe kembar. Kowe aja batal dawuh Sang Hyang Jagat Giripati. Aku ora batal. Mulane aku wong papat saguh magili mbarep kakangku. Mergo aku Janaka karo kembar wis wani mati gage nganggo cara apa gon mar nyiksa aku. Ora ana dalan liya. Dewa ku yen ngendika sepisan dadi. Mongko paukumane Puntadewa kudu kacemplungake ngiyomani loka. Mula dina iki toto. Sira wong papat bakal lebur dadi ndut sing blegit apa. Kakang Mas Janaka rasa gembeng. Kakang Mas, kowe menengo. Aku karo kowe kabeh munggah rene wis saguh nanggung perkarane. Inggih. Menawi mekaten sedyaning manah kula lebura dados setunggal kan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Madri. Yo. Ayo ditindakke Janaka. Oh. Tananira ayo umul kucemrah maratani Pangeran Arjuna kula nderek paduka batobat kula ki garwa paduka Raden Janaka para widodari sedaya ngagengaken setya bekti dhateng paduka kula mboten badhe trimah. Mari paduka lan para kadang manjing wonten ing dahana murup Raden. Raden kula nderek paduka. Kowe aja melu aku. Kula nderek. Kula nderek Raden, kula nderek. Aku Kakang Mas
Werkudara padene adhiku kembar. Wis ben dadi tiping ya maniloka kula mboten saged pisah karo paduka. Raden. Raden. Iki wis wayahe. Wayahe Pandhawa nyemplung kawah Candra Dimuka. Dikepiye wae nadyan tana rasa tresna menyang Pandhawa. Ning aku nindakake kewajiban, tak salin klambi ireng. Men ketok ora gebangeten ya Dipati nglilake pati. Arak ngene. Brengose ya. Pandhawa engko rak panggling. Engko rak rumangsane dudu Bathara Yama Dipati. Ngene iki ya Yama Dipati ning saka Brangkulon kono. Wewengkon Kayangan Kedhu. Pandhawa. Aku mung sak drema Pandhayana dosa lan lupute. Aku aja mbok elok-elokke ya Pandhawa. Dewa nyugata marang sureng preng ngudani arum-arum. Ladal. Bima Janaka kembar. Sejatine uga kranta-ranta jroning rasaku nanging kepiye meneh. Kowe wis saguh makili dulurmu tuwa Kaki Puntadewa. Iya, Nger. Enggal mrene kowe Pandhawa. Yama Dipati. Iya, aku Werkudara kowe ora pangling. Ora. Klambiku apik ora? Apik. Kowe tak kendhoni ngono kuwi kowe ben aja gidhuk. Kowe ben aja samar was rasamu, kowe ngerti mulat-mulat kaya ngene iki. Aku ora wedi. Sing dadekke ora wedi, tekadku wis kenceng. Kula ki mboten ajrih pukulun. Kula enggal badhe noksmeng dahana murup pukulun. Iya. Upama genine tak cilikke sithik. Aku kok ya ora tekan rasaku. Apa kowe bisa ora susah? Yen perlu gedhekno.
kelno panase 1000 geni marca padha Angurawedi. Wah, wong nekat tenan. Oh. Sesemban kula Wemban Koyadi ora tunggal wadah nanging kowe tak anggap mrejel saka wetenge Babu Kunti. Kowe mati dhisik tak susul mbar. Oh tenan Bendawa. Bendawa kowe mati. Oh. Iki sapa? Kula Bambang Irawan. Kok teka kene? Mboten namung kula ning sedaya para putra Pandhawa. Arep ngopo? Badhe sungkem kaliyan tiyang sepuh kula para Pandhawa. Pandhawa ora ana kene, mboten mawon. Samai Raden Pancawala Bentara Temburu kowe bali ya kula purun wangsul menawi pinanggih kalian para Pandhawa.
Gatotkaca. Inggih. Kula Sang Dewa Amral. Kowe samberan karo sapa? Pukulun Bathara Indra. Dewa kae lagi bingung atine. Dewa kae lagi kumrangsang rasane. Pukulun sedaya para putra Pandhawa kasoran. Oh, ora kalah. Wong aku wis kandha ngarep aku tak nyengkuyung ana mburi. Kowe ora bakal kalah mundur Gatotkaca. Ladala. Weh, la pancen njaluk diwalik jagate. Kayangan tak nggo mercapada malah dadi kayangan. Wah. Dewa. Sing cetha gunemamu yen nganti ora cetha aja takon dosamu. Oh, Wiraheng. Ana brahala semono gedene kowe sapa? Aku Dewa Amral. Ora ana Jawata sing jenenge Dewa Amral. Eneng wae aku sing enek. Bathara Indra, ayo endi? Endi Werkudara Janaka? Endi Langkula Sedewa? Kabeh wis nampa paukuman genti dewane sing tak hukum. Oh. Oh. Kaya ngene. Wait. Weh, mbebayani temen. Wong edan butane pun ngamuk, Gus. Brahala mau nggih pun ngamuk ya keten. Wah niki pun peng-pengan niki. Lho pun setengah papat to. Iya pirang pun wayahe. Pun geger kayangane. Kong rene ora le? Iya. Aku ya prau layar kuwi. Lumo. Kok lumo ki piye? Ngomong. Lumo. Lah iya. Nemro. Lah lagune ra ngono kuwi. Nemro ki piye? Lah aku iki diwarai karo Semar biyen kok ngono kok. Nem cira cinem mama cinem mo nem cira lu cira ci nem ro cinem ngono
nem cira. Roke dadi oh kuwi beda. Ya, iya ya. Kuwi aja geguyon wae. Niki pun bubrah langkah nika nyenggol gapura. Ayo ngebruki Bathara Tembara niku. Pun digegerke mawon. Anggepe apa? Aku gumunku Bathara Guru ning endi ya, Kang? Mbah ya. Mesti didokok nggon sing permati. Mergo iki pekarane sik dijeroni. Apa-apa dijeroni. Ayo Petrus, nggih pun nggih keploki mawon mungkin lak. Wendra aduh Rama Pukulun kayangan bosah asih sasampunipun kaki Werkudara Janaka kembar nuksmeng dahana murup ing kawah Candra Demuka kayangan kancikan Brahala ingkang agengipun sak prabata raseksa pethak ingkang adam resah para dewa boten kuawian nandingi Rama Pukulun. Suramati kula wonten dawuh tatanan prajurit Dewa Durandara ulun bakal sebana ngersaning ewang Pukulun ngawang-awang kumitir ih Rama Pukulun. Eyang Pukulun paduka wonten pundi? Tatkala narpa Kresna tan tulus anyagra ring Pukulun Sang Hyang Giripati bekti kula katur ya Kaki Narayana Luntama pangabekti Baladewa katur Pukulun Kakrasana Luntama sumrupa nggih kayangan geger gunjing sayektinana Brahala ingkang munggah kayangan kulup mara padhangna kayangan iki Kresna. Ayo tulungono. Gage tulungono. Lho, Kyai Semar kok kaya duka? Iya, aku urung nesu. Iki gur arep nesu. Meh nesu. Ana apa Kakang? Ha ning apa kowe iki pamonging Pandhawa ora beda karo Semar kok dadake ning apa ning apa? Aja kaya ngono. Kok eneng apa eneng apa eneng apa? Harus geger walik watu kaya ngene kok lagi onang eneng apa? Iki mau dewa sing teka rene Sang Hyang Bathara Guru. Wigatine kancikan Brahala ing kayangan gawe geger.
Engko supaya madhangake kayangan. Nek kowe gelem mungsuhmu Semar. Yo. Ayo munggah saiki. Lho, Kakang ora lalu. Kakang Semar kok ngono? Kowe wani karo Yayi Naraya lho. Sapa wae tak waneni. Aku nek wis ngene iki. Ayo. Kaki, mumpung aku ora nggawa dhuwit saithik-ithik kok. Wani aku. Nangkang mundhut senjata pitulung, Mintasraya mau dewa arpa dewa ning aja mbok tulungi. Nang kuwi Bathara Guru, ratu ning Triloka, ratu jagat raya sakarepe. Ning kuwi anggere gelem nulungi, kowe madhange kayangan, mungsuhmu Semar. Ora susah tekan kono, saiki ayo perang. Dirangkepke. Aja ngono to, ayo perang. Dilangkepke. Engko anggere dang tundhet tok ngono ae. Wah, Kakang kok aja guyon. Guyon. Mergo iki nek nganti kelakon tenan, kowe arep nulungi dewa sing jenenge Bathara Guru. Aku wani karo kowe. Arep tanganku ning mburi kabeh ne gelut karo Ratu Ndrawati, karo Ratu Mandura sing ngewangi aku ora wedi. Ayo aja ngono to, Kakang. Ora ngono-ngono. Aku iki arep nesu tenan. Lah banjur kersane Kakang piye? Lah ngono. Kowe takono karo aku. Kersane Kakang Semar piye? Ngene wae. Kowe ra iso malih buta. Iya bisa. Nek malih buta mertiwangga kuwi kala mertiu kuwi lak ora susah kudu nesu to. Adat lupiya kowe nek Triwikrama kuwi nesu ning nek iki ora susah nesu ning kowe dadi buta. Ya engko idep-idep jaranan buta. Kakang Semar kok ngono? Iya. Lah banjur aku yen wis Triwikrama ora kanthi kanepson, ya siramen tirtaning kesabaran kowe munggah nyang kayangane aja nganggo nesu. Wah, Yayi Kresna kok dadi buta pun Kakang piye? Sing mburi rak bingung to, mergo kaya ora iso dadi buta. Mesti wong ki nek ora iso molah-malih iki ngono kuwi. Tegese ora manjing ajur-ajer nek iso molah-malih. Mbok nganggo klambi ireng kancane mongko sing siji nganggo ning irenge ora padha kuwi. Apa enek kok nganggo beskap kok enek lirikane. Mbok ya diketokke ngono kuwi ben kewirangan. Kiai Semar aja gegoyan. Ya, wis karepmu piye? Ning tak tunggu ning kene. Nek kowe ora dadi buta titenane. Aduh adikku. Wah, Yayi Kresna. Kakang Baladewa. Ayo tutno aku. Wah. Gitu. Nah. Golek munah kowe. Ayo ngono kuwi siji kuning siji ireng, Mak. Apik. Aduh Kiai, selak padang munggah kayangan. Ora dalah. Iki wis munggah jamur dipa. Lho, kae kok remuk bubuk busah baseh ngono kae. Wah. Buta putih ngowat-awut. Aku sing teko.
sapa? Ah iya. Wis suwe le ngrusak wis entuk pirang bau. Wah, wis pirang-pirang. Kok iso jengkelitke saka kiwa, Pak? Aku tak ewangi apa? Awake apa ora duwe gawean? Aku arep ngewangi rene, aku seneng ngewangi kowe. Awake apa selo? Ya gek selo iki. Tak ewangi ya. Iya nek ngewangi aku ora entuk njaluk opah. Aku ora njaluk opah. Aku kur seneng karo gaweamu. Matur nuwun. Iya, dewangi. Kados pundi Rama pukulun teka malah tambah buta gedhe meneh saya bubrah langkrah ngene iki piye. Aduh Rama, menapa mboten badhe kewirangan para dewa? Ngendi kowe? Bathara Guru arep menyang endi? Kowe kuwi buta saka ngendi? Ora susah takon menyang aku. Sira buta ora totong ora arek kayangan jonggring salaka. Anane tak obrak-abrik mergo dewane ora bener. Kowe sewenang-wenang ngukum wong ora salah. Kowe ora wenang nyampuri kayangan iki dudu papane buta. Timbang kayangan dinggoni dewa sing watake kaya buta. Lho wong tak nggoni buta tenan. Genah nek buta mapan ana kene aku padha karo oleh katentreman. Ulun darbe panguwasa, panguwasamu wis ora wibawa. Merga kowe ngukum wong tanpa dosa. Ya gene kowe semu mbelani Pandhawa, Pandhawa tak belani. Merga kae satriya sing isih jejeg adeg-adege. Nganti saiki urung ana tandinge Pandhawa. Pandhawa tansah ngreksa benering laku lan adiling kukum ana ing donya iki. Luwih jejeg panjenengan ulun merga aku wis nindakake adil wong sing gawe gara-gara yekti kudu enggal dipidana lan dihukum. Kowe ora adil menyang Pandhawa. Yen dewa sing salah mbok sotke, mongko disotke kuwi mung padha karo mbok dhelikke. Yen sote mbok jabel tegese dewane pulih meneh. Ning nek titah sing urung karuan salah wis mbok cemplungke kawah. Tegese hukumamu kuwi hukum sing ora genah. Mongko kowe wani dadi dewa kudu wani nggo tulodo. Kowe nyekel panguwasa kudu wani adil para marta. Kowe njejegake hukum kudune ngono, yen dewa sing salah kudu gelem dihukum.
kowe duwe kraton gedhe ya kuwi jagat Triloko. Jagating para dewa, jagating gendruwo miwah jagating menungsa. Kudune kowe ora rumangsa bisa. Adate kowe tresna karo Pandhawa ketitik saben ana nugraha mbok wenehke Pandhawa. Ning saiki teka beda. Kowe sengit menyang Pandhawa, kowe gawe cilakaning Pandhawa. Ngerti ya dewa kuwi yen slintutan ora urung kowe mesti konangan Guru. Nandi lunga bocahe. Ngene iki jane terus alas kobong lu. Nglang angleng. Wis ora usah. Mesake tangane. Ya diuber. Adik Guru. Kados pundi mbok sampun to Yai? Kula menika ningali kemawon lajeng miris. Aduh, Kakang Rada Pandhawa sampun kelajeng ingkang sekawan kacemplungaken ing Yamanilaka. Lah, perkawis menika ingkang damel geger. Menawi paduka mboten ngakeni kalepatan paduka wonten ngersanipun Werkudara Janaka. Menapa dene nang kula sedewa menika mangke malah cara-carane kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mbok kira sing tunggu kawah ki Yamadipati. Ya. Saiki sing tunggu lawang aku. Sing tunggu lawang saiki gur karyaku tok. Ya. Kene ndi? Kakang Semar ora kok Kang Kakang Semar. Ya. Mula bukaning perkara kok dadi kaya ngene iki piye? Kakang, ora kok Kang Kakang. Ayo. Ro. Opo Kakang? Aku tak kondo, aku tak guneman karo kowe dikik. Ning gunemane Semar kuwi rungokno. Bathara Guru kedunungan hawaning angkara papat ya kuwi rajah karo tamah, hawa karo satwa. Rajah wiwit biyen kowe rumangsa kuwasa dhewe ora enek sing ngungkuli, tamah rumangsa kondang dhewe sak donya, kesusu muluk kumacelu kawentar mula tenggakmu dadi ciri biru. Merga kowe kesusu ngombe barang sing dudu mestine. Banjur hawa kowe ambek angkara merga rumangsa kendel sekti dhewe, rumangsa menangan dhewe. Entuk bebenduning jagat iki tanganmu dadi papat. Banjur satwa kowe sengsem ulah asmara. Pakarti tansah nengenake reh salulut tanpa ndulu papan sumasana kaya sipating buta mula kowe sesiung. Nganti gogrok kama salah ana ing samudra dadi Bathara Kala. Bojomu mbok sotke dadi Durga. Kakang wis ayo. Saiki kowe sadurunge mundhut ngapura karo Pandhawa, aku tak takon.
Kowe kok iso kaya ngene iki sing aja-aja sapa? Ayo. Jawab. Kakang, Ngaku. Gak ana ngarepe sapa-sapa ora ngaku karepmu. Ning nek ana ngarepe wong iki kudu ngaku. Kakang. Ya ora kok Kang Kekeng. Si Kakang wis preso dhewe. Nah. Nek tak bedhek. Iya. Gelem? Gelem. Ora isin? Ora. Mesti kae. Sing kulino nembang nadyan sawetara. Kakang. Ya. Durga kuwi saka penjaluke wong Kurawa. Wong nangis prembik-prembik kok turuti. Bocah Pandhawa ke bocah lantip pinter, mikul dur mendem jero nyang wong tuane, ndongake wong tuane sing wis renek kok mbok luputke ki anggep apa? Kakang. Piye? Pandhawa papat endi? Iki wis ning geni. Kowe ngrasake jegura. Ayo jegura. Jegur. Ora gelem jegur titeng ngono. Rama Iwa pijar Kaya gegambaran bumi jemblong pitung yojana nanging isine mung geni mewah ndut mewah dahana murup mangalat-alat ndilat ngiwa nengen panase sewu geni marcapada titah dosa ingkang siniksa ing kono samya geseng nanging tatan pecah amung saged sambat ngarwara pinanggang latu tanpa ana watesing wektu katon ngalentre sukmaning titah kang rerangkulaning ngandhaping wit geni nenggih menika ta Sang Pandhu Dewayana miwah Dewi Madrim wis tatan kuwa ngampah sakiting pasiksan anane amung sumarah marang kang murbeng titah dangu kraos suda bentering tahana saya adem katon sirep genining Yomani kaget Anjala dupi mulat kumlit bating para putra. Apa lu?
Antasena Arjuna lan kowe kembar anakku nggih aku makili mbarep kakangku tinemune ketemu karo Bapak Pandhu lan Bapu Madrim. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu Madri. Kula nderek paduka wonten ngriki kewala. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Kula kraos mapan wonten ing mriki, Ibu. Oh, anakku nggih. Anakku nggih Bimarjuna lan kembar geni panas dadi adem saka dayaning anak kang tekun ing panembah lan tansah nyuwunake pangapura dosane wong tuwa ndut umup dadi anyep amarga budi dayaning putra ingkang luhuring budi penandang kang gak sandang dadi enteng awit makartining putra kinasih kang tansah ngudi pepadang. Yayi Madrim kula wonten dawuh sinuwun bejo kemayangan sira kelawan si Kunti kowe mbiyen tau ngandhut jejabang 5 cacahe kang nyata diwasane dadi bocah ingkang utama. Nadyan Puntadewa durung teka nanging kabeh iki dumadi merga saka makartining wong 5 ya anak-anakku Pandhawa. Betara Guru kula pukulun kowe aja nangis mboten kowe mlebu kawah wis ora geseng ora kobong merga ulun wis ndhisiki mrene uga merga saka dayaning putra Pandhu ya kuwi Werkudara Janaka apa dene nang kula Sedewa lan uga makartine Brata si Puntadewa. Kula nyuwun pangapunten pukulun. Sumurupa ulun rumangsa bungah dene kaki Pandhu lan Madrim mus ora rumangsa kesiksa ing yomani. Awit makartining para Pandhawa. Pekating Pandhawa kang gedhe temah ulun maringi daya luwih minangka ganjaran marang Pandhawa. Nggih Bapa biyung iku nyata dadi lantaraning uripira. Sing sapa lali marang wong tuane persasat lali marang pangerane. Mula bener Pandhawa tansah bekti marang wong tuane kanthi mikul dhuwur mendem jero. Jeroning rasa panembah, mahanane ilanging rasa kuwatir, musnaning rasa kuwatir njalari semeleng ati. Ati ingkang wis pasrah. Ati sing wis pasrah kuwi kanthi percaya ndadekake padhang lan tentrem. Guru Seksenana Pandhu Madri wis pundhat lakone munggah swarga tundha sanga.
miwah Kanjeng Rama sampun ninggah kasuwargan. Wah iya. Werkudara, Werkudara. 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 Wis ora Werkudara, Werkudere. Bali nyanggonmu. Kakang aku aja mbok duka. Ayo bali yo. Ampun teng mriki mawon. Neng kene penak. Penak piye? Iki engko sedelok kas panas nek. Apa ya dikandhani kok neng kene kae nek buta loro. Putih karo ireng. Kaya telek cecak. Rupane, wah sapa mang temoni. Kowe buta saka ngendi? Aku buta saka Gamberta. Aku buta saka Ndiwarawati. Wis cetha rung? Gamberta kuwi ngendi? Gamberta ki cedhak Giri Tantra. Aku kon perang. Sing ngakon perang sapa? Dirangkul, dirangkul. Werkudara. Wah, Wadalap lah iya, apa bune? Ayo bali kala. Arep ngopo? Kakang, ayo arep ngopo kowe? Nah, iki. Tung gentung. Kakang. Apa? Sakit. Sing lara apane? Aduh. Ayo bali. Wis ya
Selak do megawe, selak do. Aman kula. Angine kok saya gedhe lha iki. Angin kaya ngono jempalekke kok ya isih iso. Aku sembuh. Ora mbangku. Dara urung mutar wis sing mati malah kowe. Prabu Dewa Irambo apa ae. Koko Prabu Pandhawa kalih saking Rubeda wiwah pacoben malah sak mangke saged nyuwargakaken Kanjeng Rama Pandhu wiwah Kanjeng Ibu Mati. Inggih Nyanyi, monggo meminta dhateng pangusing dat Kang Murwengdat Pandhawa tek manggih jaya ya.